Selamat to, Reng. Pengestumu apik, Truk. Nering Sambikala. Syukur. Awake sehat. Sawangan to. Ora ana sing kira-kira kuciwa to. Ra iku ya ora ciput, pucet. Ora pucet. Heeh. Sehat alhamdulillah. Syukur. Bagong piye, Gong? Sawangan to. Ra iku ora pucet to, Truk? Ora. Berarti aku sehat. Alhamdulillah. Mergo iki awake dhewe nek ora sehat, awake ora kep apa jeneng iki ora ketok seger, ora ketok semangat. Iki ditimbali ana ing dusun Galundeng, Lugandeng. Ngawur ta? Lugandeng. Oh, kualik ta? Kualik ora aku Galundeng ora. Lugandeng. Adicara ya kuwi ulang tahun desa kelahiran desa Lugandeng sing kaping 124. Heeh. Ling ngitung piye ya, Truk? Ha ya, Mbok. Kok Pak Lurah kok iso ngerti nek ping 124 mongko ya suwane Pak Lurah ro nganti semono lho. Heeh. Ya saka lurah-lurah sing biyen wis padha di anu apa dene diadani Pak Hargian kelahiran desa Lugandeng saiki wis ndungkap sing kaping 124. Uga dibarengke karo merti dusun. Ha iya iki sing ora apik nang kene iki, Truk. Oh. Kudune ulang tahun wayangan dhewe merti dusun wayangan dhewe. Iya. Kudune, heeh, wadene didadekke siji ya ora masalah. Ha iya. Ya ngono kuwi iku mantung karo bapak-bapak panitia. Heeh. Ya muga-muga tansah pinanggiya kawidadan ya, Reng. Amin. Kabeh manggiya yuwana. Tentrem, selamat, lancar rezekine, apa sing digayuh bisa kasembadan, sing dijangka bisa kalaksanan, lan entuk barokahing Gusti yang karya jagat ingkang tumpuk matumpa-tumpa kaya warga kene kabeh ya, Truk. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Luar biasa iki pancen yang tengah lapangan sore mau penonton ya akeh tenan. Heeh. Ane gandeng saiki iki meripat kena isi amin ini jane sura gelem jak nyawang. Karepe mung arep do merem. Ha iya. Mula ya ora ana nek akeh sing wis do kundur ning ewa semono aja apa jenenge iki kuwatir, Truk. Ha iya. Mergo wayangan saiki ora sah tekan TKP. Heeh. Kuwi wis iso ditonton lumantar ya kuwi. Apa kuwi jenenge? Android. Android. Heeh. Buka YouTube. Ha iya. Neng izin karo Pak Tub sih. Ya iya. Buka YouTube ora izin karo Pak Tub ayo wis kena kasus. Mm-mm. Terus ditulis streaming utawa channel PWKS Live utawa Dalang Sena. Engko dipejet nul ngono wis metu awake dhewe to. Oh iya. Heeh. Aku mung kerep kok dipejet langsung metu. Ya bener. Ya, ya kalang saiki wis jamane saya modern, saya modern. Tur teknologine saya canggih ya, Togong. Ha iya. Nonton wayang rasa perlu mlaku adoh-adoh, cukup sedia kuota. Heeh. Apa? Sedia apa, Tra? Kuota. Kuwi nggo madhai apa kuota iki? Kuota, ora kuota. Oh, kuota lho. Heeh. Cukup sedia kuota, disetel wis iso nonton wayang. Wah, saiki pancen wis dunia itu hanya segenggaman tangan. Ayo. Iso ndelok apa-apa wis arep ndelok kahanan luar negeri cukup nganggo gadget mau, Truk. Yes, wis ora yo saiki malah saiki rumangsaku HP iki karo kebutuhan sing nomor 1 timbangane sego. Lho tenan lho. Ora iso madange anggere nyekel HP kaya wis warek-warek kok. Ha iya. Saiki ora kok ming piyai-piyai sing padha kerja ning kantor. Ngarit wis nggawa HP kok. Ngandani kancane lho kene lemu-lemu, kene lemu-lemu. Mrene ya, mrene ya. Heeh. Kene sukete akeh, kene sukete akeh. Do mrene ya. Ha iya karang ya komplit kok ya Reng. Arep ndelok apa-apa iso. Tuku kathok, tuku sepatu, tuku klambi liwat belanja online kuwi iso. Aku tau ya tuku kaos didoli wedok. Lho. Didoli wedok. Kaose kaos wedok nek belanja online kene ora disetekke tenan. Ya nyemelangi lho, Truk. Ya kadang kala kecanggihan media massa lho, media sosial iki
iso dienggo kebutuhane awake dhewe nek ora ngati-ati nyemlangi. Ha iya. Tuku sepatu, heeh, wis dikirim dite kok aja kalau ora diterke. Ngono kuwi kudu disetitekke tenan lan kudu nganggo apa jeneng iki toko sing terpercaya. Ha iya. Sok suwe-suwe Pak Parman ayam goreng iki dodol liwat HP. Heeh. Tuku ayam goreng Triwulu. Nggo ngopo ora wulu-wulu. Ya, ayo reng seneng-seneng. Suka-suka pari suka. Aya. Mumpung sindene kawit sore mau lagi sebagian sing digunakake. Karang ya ana Mbah Waluya dadi ora iso ngaturke sinden kabeh diaturake. Heeh. Ya saiki kandha nyambut gawe, Tru. Ha iya. Lah sken mau ki ya wis nyambut gawe. Heeh, nek ra urung nembang ra kayane iki kok remeng. Ora ana gawene. Ha iya. Kok nembang mbok siji sing kepenak sing gumyak. Ha iya. Yo gawe yo. Heeh. Mm-hmm. Iki engko ya kudu nganggo bawa kakung lho. Ha iya. Mergo iki penggironge anu anyar. Oh. Pikiran. Heeh. Penggirung biasane mimisen. Oh. Ngombeng iki wis wirunge mudu gedhe kae sajake wis ora kuat daya tahan tubuhe bendina melek. Heeh. Ngendikane bapak sing pidhato mau kok Agustus barbota ya, Tru. Ha iya. Sprene iki. Heeh. Mula nek ora daya tahan tubuhe kuat aku wis weling karo kanca-kanca iki tak kon ngombe. Ngombe kok ngombe. Ngombe vitamin. Ha iya. Daya tahan tubuh. Heeh. Arep mangkat nyambut gawe iki lebone vitamin apa B komplek apa komplek perumahan. Ah iya. Men sempal cangkeme. B komplek kok komplek perumahan ora. Kuwi lebleng ngono awake seger. Ah iya. Tawa jamu-jamu ning aja jamu sing model apa jenenge iki diplastiki kae lho, Tru. Heeh. Jamu sing peresan. Ha iya. Kuwi sing anu tenan, alami tenan. Iya, mongko saiki angel sing dodol. Iya. Kunir asem. Heeh. Kunir nemu giring. Ha iya. Kabeh mawa kekuatan kuwi, Tru. Ha iya. Kuwi yo digumune suaramu blas ora owah ki mergane apa? Lho, aku ora ngerti kok. Anu apa jenenge? Jamu godhong tilo. Oh. Kok to? Kae dombe. Are mangkat mayang kae dombe jamu godhong tilo tanpa dicampuri apa-apa. Wutuh godhong tilo dombe. Weh. Kuwi nglonggarke tenggorokan. Weh. Ngono ya, Gong. Heeh. Nek arep luwe resik tenggorokane dicampuri ayakan wedhi. Weh. Kuwi engko dilek kresek-kresek ngono ngilangke ngono jenenge regetan ning telak. Terus dicuri semen sithik, ngono ta? Men wetenge atos. Terus sing kari nidiki kaya kijing, heeh. Cah kok aneh-aneh lho senengane ora. Ya wis, syukur. Ya rek yo. Yo. Nembang sing kepenak. Yo. Kowe sikik urut tuwa. Mbok sekali-kali urut 6 terus ora ngajeni karo sing piyai sepuh urut tuwa. Engko le gara-gara ora kokean iki lakone dawa mburi. Padha nggon aku dawa mburi. Senengane kok nyambung-nyambung ora. Ha beta ora tak garang iki dawa ngarep ya rek. Ha iya. Heeh. Engko diteruske critane. Heeh, mau Pak Lurah ya pasrah karo aku. Heeh. Sing pun tau napa mawon Pak Lurah teng Lu Gandeng. Wayu katentreman karo parikesit jumeneng nata. Weh. Iki tok jupukke lakon apa? Iki asa tama ngelandak. Wo. Asa tama ngelandak, asa tama ngelandak. Berarti engko nganggo matekke wayang. Ora apa-apa santai wae wayang ki meng kulit kok dipatekke ngapa ta? Pengetahuane piyai piyai sepuh biyen ki nek matekke wayang kudu nganggo sajen. Nah, iki tergantung kebijaksanaane panitia. Oh. Disusulke ya ora apa-apa. Hmm. Pemora gelem golek ya dimentake kabeh tak gunggung sungsung 800. Wah. Gundule atas. Pinggir wae. Ora, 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 ora iki mung guyon ya, Tru. Heeh. Ya.
sapa kepareng arep nyekar penyane Mbak Tiwi yo. Ah, mendak ming dolanan HP terus. Dolanan kok HP? Ha iya. Mbok dolanan liyane. Yo, iki ana pamundutan saka WA mau ana sing protes, netizen-netizen iki. Wah, gayamu bahasamu. Netizen ki apa? Netizen ki neti kesenggol. Netizen kok neti kesenggol. Aku yo radong kok terus kabasane cah nom-nom kuwi. Heeh. Ana sing nyuwun, Mbok. Kok sinden jajaripun Pak Dalam niku mboten tau muni, niku nek mboten dikeplak mboten muni. Iya. Mangga, Mbak. Anu, Mbak Tiwi ajeng ngaturaken menapa? Iya. Iya. Sindane ana pira ta iki? 9. Eh. Pira ta 0 lupa. 9. Wah, jan. Iki 9e mau izin siji. Heeh. Sopo? Mbak Wahyu Semoyo. Oh. Ngopo ora mangkat? Rambuté rontok. Ambil rambut rontoknya kok ora mangkat. Iki arep digelungi dijungkati brodol. Oh, dadi ra iso gelungan ra iki. Ya wis ora apa-apa. Yo. Wis iso pindahe ming cedhak lho, Tru. Ha iya. Ming nang kelek, kepek. Ngomong ngawur kepek kok kelek. Heeh, ming nang kepek. Iya. Nganunge ngetan setitik kono. Nene Pak Bambang lurahe. Iya. Aku meh kabeh lurah Wonosari ki tepung ampek lho. Oh, tenan. Kok lurah kabeh iki Pak Bambang. Ah iya. Pak Bambang tuku gedang. Heeh. Biasane wong isih anu lho, gong isih mresani. Ora apa-apa kerep gojek karo aku kok. Iya. Lurah sing cilik dhewe ya ming lurah kene iki. Ah iya. Ning aja sok ngemengke wong. Mula ana tetembungan girilusi jalma tan kena kinira. Ha iya. Arep cilik wis dua periode Pak Lurah kuwi kecil mungil. Heeh. Ha iya ya. Nek upacara piye ya, Tru? Ha iya. Munggah ning mimbar ana kluthuk. Pak Lurah ki piyaine apa jenenge senyum manis utawa ramah. Meriang gembira. Riang gembira kok meriang gembira. Ya. Lagune apa kok malah sibuk dolanan lendang ki arep ngapa? Arep buntel awakmu apa piye? Asrep, Pak. Asrep? Nggih. Heeh. Ah. Bulan purnama ya. Ha iya. Anggere apa jeneng iki? Apa jeneng pas bulan purnama ngene iki rasane kaya memang nyambut gawe. Oh. Kena nggo dolan penak banget lho bulan purnama itu. Nang pinggir segoro. Ayo. Nyawang bulan karo tetembangan. Oh. Nggawa kendang. Lho. Apa orae nggawa gitar kok nggawa kendang. Awang seni budaya tradisi ya. Ayo. Junjung terdrajate seni tradisi. Ayo gek muni apa? Tembang. Rengu nggih. Arek? Rengu. Kok nembang kok malah golek itengu. Rengu, rengu goblok. Rengu kok golek itengu. Golek itengu kuwi paling angel ya padahal ora awas. Kewan apa sing delik paling primpen? Tengu. Dadak di. Ya. Mangga, Mbak. Tiwi. Ya. Memanise merati rengu kok kaya Sri Uning ya? Meneng ta? Rasa Sri Uning lagi rengu. Oh. Penggerongnya sios ikan bawa mboten pak. Rasa engko penggerongnya tak kone bawa dhewe engko. Wah, lu tak dupake cangkeme. Amin gerongnya kok toh nyawa lho. Neno. Iya.
ora uwah ku bareng lairke suarane ora uwah. Biasane oke lho sing bareng lairke suarane uwah ki mergo kenyengkole ngeden. Terus dadi pita suarane rusak engko. Bareng lairke terus ra iso nyinden ya ana. Iya. Ana sing wis mengko lambine suarane mak. Ngono ya ana. Iya. Untung iki. Ah ning iki ling lairke ora secara normal kok, Gong. Oh. Ah ngapa piye carane? Sesar. Weh. Dibelek bathuke. Weteng kok ya bathuk. Belek bathuke bocahe dijupuk saka liwat kono, ora liwat sing biasane. Biasane ngendi rek? Ayo tak takon. Antil mencelat kowe ora. Genah-genahke ora. Gerang daplok. Kok dadak takon. Ayo, karang saiki wong lairke iki werna-werna. Ika kuwi esuk ling lairke milih piye? Neng jeron banyu ya iso saiki. Sistime dokter nyemplung neng gon kolam kae ban ketoke ora lara, kari brudut. Langsung anu sapa? Anakmu langsung dadi bebek. Heeh. Ora isau ya men kari milih kuwi pokoke. Sesuk nang bang lairke disiaran langsung ya. Lho. Kru streaming siap-siap. Ya ora ana. Weh, ane ngapa lho, Tru? Ditulisi generasi penerus Sinden WL. Akan hadir sebentar lagi. Ya. Gendes luas wira akal-akali kok sik ratonjo-tonjo gane orang penonton streaming kini njaluk so aneh-aneh. Aku tahu di chatting ini Pak mbok siaran langsung ngevlog pas bapak Seno dahar lho sampe mangane kok di streaming. Anak-anak tenan. Ya kuwi resikone nek di ngerteni ngono kuwi. Ya. Montang manting Tan jelas aduh sira ngawur aja dadi salahke lho kesel soalnya. Kang Masiro duh wong bagus. Gregele mulai rusak iki. Ajeng kesel lah. Bagus ngono. Nggih diwangsuli. Rasah-rasah. Nggih. Pun wis ngono wae. Gampang temen hamba Beto Sajae pancen nyata kasihan tejamu Jawa. Kowe nek ora cerewet ngopo? Nek ora dong iki sajake pan kajake katon rengu enten apa niku bile sampun dangu ngono kok sajake pancen nyata kasiate jamu Jawa dengkule mlocot ora. Nek ora apal iki rasa sok nembang. Yo wis. Mangga.